iki lho rek montor sing mburiku warnane ngoceng nggo anteng tapi rengo songelas Yaris S-Matic TRD wabut warna cocok secara tampilan iki jori teko pabrik kabeh rek gak ono modifan jadi iki lampu-lampu kabeh cat kabeh bemper ngarep iku jori kabeh mantap gak ono masalah plate jidowo plate L Surabaya ini saya belok balik cek kandung gak ono masalah cek api iki tampilan Yaris teko mburi lampu berfungsi kabeh gak ono masalah ono spoiler ono shark fin iki gawane teko pabrik kabeh warnane kuning kuning stabilo citrus warnane jori gak ono overspeed. Nah saiki aku nang jerone Yaris iki tampilan jerone Yaris kilometer C 81.000 steering ganteng ono pedal CV terus ono steering switch iki audio nih jori jik berfungsi normal gak ono masalah AC nih jik adem pengaturannya J normal, gak ada masalah lancar jaya adem, gak ada masalah iki transmisi Matic Yaris gak ada masalah dan J enak, halus kunci ini keyless, tinggal pencet mati murupe, gak ada masalah aman, enak nah, itu mau sekilas mengenai Yaris S-Matic TRD re. Tahun 2019 re. Monggo, langsung telepon apa WA nomorku mengenai kredit angsuran DP monggo tako apa gak masalah.